Naki naki. Rongeu. Rongeu. Rongeu, rongeu. Permisi yuk, derek tanglet yuk. Yuk arah sing kejene maring pundi yuk. Niki kanan nggih. Kanan. Nggih. Kejene arah kejene niku kanan nggih. Nggih pun matur suwun. Iya. Iya, Bu. Rongeu. Rongeu. Wih, kejene dalane apik emang nggih. Pemandangannya indah. Tarikannya ya indah, paling apik. Sip. Ini pas minggu tarikannya penak-penak ya biasa pada nunggu makan gue. Rongewu. Rongewu, rongewu. Rongewu. Wih, dalane indah pemandangannya kejene, kejene. Apik. Pas momennya gue narik ya. Bisa nambah manggewu ya jadi kayak tarikan orang rongewu maning ya. Dati, dati, rongewu, rongewu. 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 Takon doang ah ya. Bukan luar mati ngumah apa orang ya. Iya. Halo, mas. Melu takon, mas. Mas. Luar mati juga tau ngumah apa orang? Luar mati. Iya. Ini luar mati ngumah ini ya. Pinggir kali. Ekin ya. Bermangkat. Oh, cari wingi pan mangkat ngomong nyupan rani nyupan mangkat di sini kok cari dong nungkulon bengo store ngono bete sing ngomah ya goro pali ya goro wingi goro aku jago atur pinter mangkat kak kayak biasa ngarepan ditake ngomongnya pletat pleto tangel oh anggar mohon ketemu sama di situ ngomong ngonyo pan rono iki pakar ngalor dingin lah ngonyo paling jam telunan kok ya mari mana wis ya oh temono sampean enggal balik ya enggal mau ketemu di domongna ya kowe nyong kok panarik ben aja kesuwen ngono ya wis lunas ya yo yo. Rongewu. Piye omahe wong sing mbedeg nemen. Rongewu. Mopo ora ge wong iki? Sandal pe melu copot karo wong ditagi angel. Assalamualaikum. Mat. Ngomong mat. Rongewu mat. Mat. Mburi ge. Mat. Tangkapan ajare nang omah miki. Are mburi ge wong petan paling biasa ditak umpetan. Mat, 2000 2000. Mat. Mat, ngomah mat. 2000. Langkah ini langkah, mat! Kaset sopong-opongan dengan gue anak. Wah, mat, tak kirongi, bisa ngelemen kayak tarikan sepete, umpet-umpetan, kayak lo ya gue. Bukan sopong-opongan lebih anak, wong anak rumah ditarik, ya angel. Mat, mat, pun kan nyiksa wong, kayak gitu, ditarik. Abot! Assalamualaikum! Mat! Rongewu, rongewu. Mat. Mari ngendi ki wonge, Dik. Mat. Mat. Mari ngendi si wonge, Dok. Pan kebianan. Kene awang-wange sing pada nguleng malah laka. Mat. Assalamualaikum. Tak sing takon ya. Paring buri maning. Yo katon wong apa yo nang omah yo. Duh. Petan. Angel temen kae wong. Paring buri maning iki e. Mat. Payah nemen ge. Kuweden ditake. Mat. Mat. Lakan degem iki ya. Ki wong-wonge sing nguleng. Wong kemarin ngendi? Melayu. Mat. Mat. Nang ngendi ki wonge bapak kas lawange be. Mat. Mat. Wah,
Wonge nang buri dibeluk langel temen ge. Toran biasa wae jangel. Maling nang buri. Lawange kaya kiye wis dalane kok nang kucingan lagi baling rowo pada kena kucingan kowe nyowe. Gila-gilane. Ya 2000 nggo masukan. Ge wis primen. Toran. Wis ngarep-ngarep kowe wis tak bayar kok. Iya ya, ya wis dentene dalan dilawen angel-angel. Tapi angel. Ketemu wong ya wis penak kita muster boraster penting kan ketemu wong ya. Kayak yang bombong ayo kowe iya ditagih ya, lawange buka sing ngambat ini bombong nyong ya kepenak nagi-nagi ya, lawange buka mbak ya bombong bayar orang bayar penting lawange buka mbak ya. Kan bisa ah ya ya iya wis kemanjing ya ora apa-apa wis ge pen pen story pirmen kemanjing ge sing gare 120 kemanjing iya ora apa-apa nyora mancing. Iya, dia pan di story pimen ge. Ya story biasa. Iya wes, ya. Kurang pira sih kurang pira. Kurang 120. Ya wes gampang. Ge. Ngomong karo. Nyutang maning opo oleh opo? Oleh ge bisa dingin. Iya satu. Iya. 120 utang. 120 utang. Nyaur. Ge. Kata tambah wes bonus karo rokok. Ya. Rokok apa? Rokok ke karpe. Iya. Sama nih, acara bar. Iya wes, monggo. Ge dalah dingin monggo lah. Ya. Story rokok. Ya iya. Dadi ya rolunas ki rokok kan 2000. Nyuke langkah rokok pokoke 2000 nan kabeh nang kene rokok ya 2000 berarti ya, kurangi 2000 tetep sih 100. Kira 118. Iku kan rokok pira regane? Ya nyong, ya maring nyong tetep rokok second-ne 2000. Ya wes. Ya wes 2000 bae ge. Dite kurangi 2000 ki ya, ya pun dari 118. Ya wes. Ya wis kali kowe. Ya wis Mat. Sipun ya. Ki ya. Nyetek narik maning oh, maring. Ngalor ki ngalor be sing gari loro ki sing mas. Mari mana setung buri. Iya, yo sampeane aman-aman dong ditaki. Buka lawange sing ngambak. Ya. Iya. Bong-bong nyung narik aja bomong ya. Dibuka lawange sing ngambak tembus toro warsa sing penting dibuka. Iya. Bisa manjing. Iya kan bisa ah ngono ya. Ya wis. Sok rongsok rongsok. Rongsoke Bu, rongsoke. Rongsoke Pak. Monggo rongsoke mriki. Oke om, kue, barangnya nyongake kue, pasiennya nyong, alhamdulillah, ya, pengen kena restoran, yo, pinggir, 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 Ya, berarti Mbak Bu ya. Gile Bu. Mbak Bu karo kiki. Nang srot, kalem srot. Oke, okay. Jalan apa? Iya wes. Jalan apa ke srot? Eh, 80 kilo ki. Ya lho ke dadi manem ki. Iya, jalan iya. Bayaran noh. Oh, sampe akeh ki. Nang srot kita. Oke, pisan ya. Iya wes. Ayo lumayan lah bisa ki. Iya wes. Iya wes, srot iya. Iya wes ki, dari 100.000 ya. Iya. Kelas. Pas ya. Pas srot ya. Melem potongan, potongan. Ana maning kok ora kuwi. Ana maning kok dingin ana maning ana Mas, sampean nulung atungane iki. Alhamdulillah. Apa sing Purbalingga? Di satu teman ya, iki teman barang enyong. Iki teman kowe barang enyong. Barang sing enyong kok dirongsok nek siap. Apik mah yen iki. Iya, wani pira wani pira. Wis ora sana kesuwen. Pira sih? 50.000 yen wis. Ya wis ora kaya iki wis 50.000 wis, mayen wis. Barang sing enyong 15.000 dijol 50.000. Baik, crot bisnis. Tetap dia ngarep barang ini dalam barang sampean bae ya, Mas. Oh, iya, Bos. Iya, pakai kan nyun nang gitu lah ke. Iya. Apik duit barangnya lagi larang berarti ki rongsokan ya, Mas. Kata rongsokan kabeh bae ya. Ih, kayong ya. Apa ijol? Ora wis wis ki duit e. Iya, bagus sih. Iya, wis. Wis. Pun ya. Iya, wis. Payu akeh Mas ya. Ki pen ditambah lunasi, Mas. Mau sih wis mau ini lunasi. Dari 12.000 terus sing akeh nemen wis lunas berarti wis. Iya, wis. Bodo 16 ya. Iya wes, 16.000. Iya. Iya wes. Iya. Ora salaman maning. Ora wes, suwun. Suwun Mas ki dadi apik angsurane warimat. Iya. Iya. Ki engko dingin sok. Nyong lagi bingung ki usaha kaya ki. Ki nyong pengen ana ono kenek usahane sampean tukar karo usahane nyong. Ya apa-apa sing kepenak. Iya wis padha bae kepenak. Ki ngonong nyong narikan 2000 ya wis sak iki nek ana alamat kabeh. Iya. Ki jol profesi sampean tukar ya kena. Oh, ya primen ketek. Wong itu tuker bae, wong itu tuker. Nyong anak kemauan pengen tuker usaha karo ki Mas.
rongsok. Jadi rongsok kok narik usane nyong-nyong narik usane rongsok. Dadi nyong-nyong tuker prime. Nyong kan kamu anro no masalah barang nyong sing 15 juta dituku nang rongsok kan sepete kan batine akeh. Nyong akeh barang. Iya. Setuju rek iki. Iya, ya wis enggak setuju ki nyong panjaluk pendapat sampean teh. Kok ki wonge ya ora apa-apa. Tapi anggar men. Ki pimen. Pimen. Setuju apa ora? Setuju penting ki bomor kae. Oke. Ya wis nyong bomor. Setuju. Iya, siap. Ya ganti profesi. Ya wis ditenek-tenek bae wis ya. Ya wes, kier pene, kian alamatnya, kian motor sisan, kian motor ya siapik sisan hijol. Nyong oli motor bodong apa apa sih penting. Alhamdulillah oli motor apik. Ya wes, kier, deal, deal wes salam. Ya wes sah, ya, ya wes sah, sah lunas nyong. Oke, ya. Burung, 16 saya ungu rongsok itu kena maningnya tertarik, tetap ungu rongsok. Ya, deal, deal, rongsok orangnya penarik maning kie, rongsok. Ini, ben apa kie sampean? Aku ora waras baik. Alhamdulillah wis ya. Melu bosenge kena. Ya. Ya wis, oke. Ora boleh. Hah? Kok dhisik? Ora. Ya wis, ya. Rongsok-rongsok. Rongsok. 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 Rongsok.